Nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Ngelajengaken kitab Adabul Islam fi Nidhamil Usrah. Inggih punika tentang bab birrul walidain wa tahdhiru minal 'uqub. Bekti dateng tiyang sepah kalih lan menghindari dari durhaka. Bapak Ibu, di antara keluarga bahagia inggih punika keluarga ingkang punya hubungan sae dateng tiang sepah, dateng moro sepah. Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an, qala Allahu taala wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karima. Waqfit lahuma janahadh dhulli minar rahmati wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani shaghira. Wonten ayat niki Gusti Allah dawuh perintahipun Allah sing pertama inggih punika tauhid. Kula jenengan kedah nyembah Allah. Bakto niku Gusti Allah memerintahke supados wa bil walidaini ihsan. Gawe apik berbuat baik dateng tiang sepah kalih. Teng ayat niki Gusti Allah gandengno tauhid karo birrul walidain. Teng ayat lintu Gusti Allah nggih gandengne anisyukurli wali walidain. Nek kowe matur nuwun karo aku, ya kudu matur nuwun ning gone wong tuwa. Artine setelah tauhid niki Gusti Allah gandengno bukti dateng tiang sepah. Tapi Gusti Allah desain. Ternyata bukti tengene tiang sepah niku ora gampang. Bukti tengene tiang sepah niku ternyata harus melewati beberapa tahapan. Inggih punika ya belughunna indakal kibara ahaduma au kilahuma. Ngadepi wong tuwa loro karone do sepuh utawa salah sijine sepuh. Sehingga wong sepuh niki mundak rewel. Tapi najan rewel fala takil lahu ma'uf. Masih rewel yang wong tua, kue ojo sampai muni nopo. Uf. Wakul lahu ma'kau langkarimah. Nek matur kali datang riang sepah, kudu ganggu ucapan-ucapan sing mulia. No. Sing mulia. Bapak Ibu pangapunten, wong tuwa niku nek tambah sepuh niku mboten saged ngontrol awake. Nek kula jenengan ngeten iki dereng ngrasake wong urung tau sepuh. Kabar-kabare ngoten. Enten sing mboten saged ngendhalekno ucapane. Dadi wong tuwa ngomong terus. Ora ngerti saru, ora ngerti pantes, ora ngerti bener, ora ngerti salah. Pokok ngomong terus. Ya kaya bocah cilik ngeten iki. Cah cilik ngoten niku ya ngomong terus. Ya ora ngerti nggon, ora ngerti wayah, ora ngerti pantes, ora ngerti saru. Wong Gusti Allah pancen desain ngoten. Tapi nek enten lare alit ngomong terus ngoten niku jenengan gelo napa mboten? Mboten. Kenging napa anak niku nek cerewet jenengan rak seneng to. Lah perkara senenge sampean luwih gedhe tinimbang cerewete anak. Tapi kena apa nek wong tua ngomong terus niku untuk sampean kok gelo. Perkara sayangi sampean ora luwih gedhe tinimbang cerewete. Berarti ngoten niku sing salah asline wong tua napa anak. Wong tua kok kok ngenen to Pak, ngenen to Mbok, ya ora iso. Wong ora iso mengendalikan. Ana lisan sing ora iso dikendalikan. Ana anggota liya sing ora iso dikendalikan. Lu ana wong tuwa Pak, ana tamu, ngentut ae. Tut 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 ngentut. Perkara mboten saged napa mengendalikan. Enten sing beser. Winginane niku kula ngaji. Ana wong sepuh kesuwen nek lungguh Pak. Ya ngompol Pak teng masjid. Ngoten niku saru napa mboten? Wong tuwa kok ngompol ning masjid saru napa mboten? Nggih mboten ya padha karo bocah cilik ngompol ning masjid.
Lah nek gak pengen ngompol ya kok no pempes ngomongane. Lho sampai ono pabrik gawe pempes wong gede niku ra wis gak karo-karuan to berarti. Berarti akeh kejadian wong tua sing mboten saged ngontrol kaadaan napa? Mulane dawuh Gusti Allah masih ngono kok coba omongi kas. Kudu mbok omongi sing alus. Waqit lahumma janaka dzulli minar rahmah. Tek kue pangkatmu mulya, tek kue dadi wong sing terhormat, dadi wong sing hebat. Kue aja sampai memandang hina orang tuamu. Pandanglah dengan sifat kasih sayang. Ana wong tani duwe anak dokter, ngoten niku anggete ngakoni ku wong tuane abot soalé napa konangan nek anake wong tani tapi diakoni gak diakoni isi tidak di dokter ya lahir saka wong tani. Siapapun orang tua kita najan awake wis dadi wong mulya awake kudu napa memandang dengan kasih sayang wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira dan doakan kedua orang tua kita ya Allah berilah kasih sayang keduanya sebagaimana mereka berdua memberikan kasih sayang kepadaku di waktu aku masih kecil. Niki pelajaran Birrul Walidain. Kenging napa kok Sayyid Muhammad niki ndamel bab khusus dalam urusan rumah tangga tentang Birrul Walidain. Soale kabare akeh keluarga sing congkrah alasane gara-gara wong tuwa, alasane gara-gara ngora tuwa. Kak sampean kok sampai pegatan iki piye to, Kak? Gak pegatan piye wong moro tuwa melok-melok wae. Nek gak ngono ya wong tuwa kok melok-melok. Wah. Bapak Ibu pangapunten kula jenengan diperintahke Allah dateng kita, Allah perintah datang kita untuk bakti terhadap orang tua. Wong tua niku telu, siji wong tua sing lairke, nomor loro moro tua sing ngekei anake, nomor telu guru sing mulang ilmu datang kita. Wong telu niki kudu dimulyakno. Sinten wong tua, moro tua, terus napa? Teng ayat niki kula jenengan mumpun ngertos bilih Gusti Allah Taala niku perintah siji nyembah Allah, nomor loro syukur datang tiang sepah, welas datang tiang sepah, kanti bekti datang tiang sepah. Sampai tengriki Gusti Allah, hatta lam yuruh hissi adna kalimatin tasu'uhumat. Sampai tengriki Gusti Allah tidak memberi tolerir terhadap ucapan-ucapan walaupun ucapan itu ucapan sing remeh tapi merendahkan. Contohnya teng mriki napa? Uf. Uf niku nek cara kene napa? Halek. Le. Jajal anu to le. Kamare ku ndang diresiki, jogane ndang disaponi. Halek. Sebatas uf halek mawon niku mboten dilalir kare Allah. Niku nyebabno dadi anak ingkang durhaka insyaallah wa ayyadzul wa yakhdha'alahum ketika kita di hadapan kedua orang tua kita merasa rendah kita merasa di bawah summa qatamaha bil amri bidu'a ilahuma wa tarakum alaihima kemudian sing terakhir Gusti Allah merintahkan ndongakne lan berkasih sayang terhadap keduanya. Lah terus pripun carane kita saged bukti dateng tiang sepah? Iklam annal insana idza kana firrahim tukabitu walidatuhu masyaqal hamli wal wathi. Kita bapak ibu nek arep wani karo wong tuwa. Iling. Ibu niku ngandung. Nalikane ngandung niki nanggung kerepotan. Nanggung kangelan nalikane hamil. Bulan pertama hamil niku sing diraoske napa? Wa ora doyan mangan, ora doyan, ora koger istirahat, ngrasakno payahe weteng gara-gara napa? Hamil. Ngoten niku wong tua ora dirasake sampai awak turu kurang gizi. Wa sak piturute. Nek wis gedhe turu ya angel. Miring ya ewoh, mengkurep ya ora kenek.
melumah ya kau pak kadoten. Nek eling ngoten niku Masya Allah 9 bulan ibu mengandung niku mau nanggung rekoso. Mulane wong meteng niku ganjarane karo wong sing jihad fi sabilillah niku luwih gede ganjarane wong wedok sing meteng. Mulane wong sing ngerti-ngerti wong wedok sing ngerti ngoten niku yo njaluk meteng terus. Ayo to Pak, aku tak meteng nek wong. Nggih. Bojone jenengan nggih ngoten nggih. Nggih njaluk meteng terus ngoten. Perkara napa saking ngertosane ngandung. Bakto niku terus napa? Bakto ngandung ngelahirke. Toh pati toh nyawa. Ketika melahirkan niku rekosane ngalah-ngalahke taruhane loro. Nek gak urip ya mati 50-50. Mulane sampai karo agama Islam dikei kanugrahan wong wedok kok sampai meninggal dalam keadaan melahirkan mongko wong iku mati ne mati. Summa idza wada'athu turdi'uhu wa tutahhiruhu minal akhbathaini. Ketika nglairke wis rasane gak karu-karuan. Lahir nek normal 40 dino ketika-ketika melakukan yo anget. Operasi sesar yo tambah nemen. Ketoke wayah nglairno ora krasa tapi nek bar kuwi yo ngrasakno lorone jaitan. Pokok ora ana wong lairno niku kepenak. Bakdo niku nyusoni. Bakdo nyusoni niku momong. Ngedusi, nyewoi. Sampai gak kober-kober turu karipan. Jenengan ngeraoske ngoten niku nggih gadah anak terus karipan ngoten. Lah ngono terus anak wani rasane atine wong tuwa piye? Wingi Senin niku kula ngobrol kalih tiyang kalih sing berbeda. Enten tiyang kerek sowan yai kula niki pun pinten-pinten taun nikah dereng gadah putra. Lah terus nyuwun barokah donga muga-muga kula ndang segera gadah momongan. Sing setunggale tiang Jombang atau tiang Pundi nih kok yai kula niku jaman biyen gak duwe anak pingin duwe anak bareng sak niki kula gadah anak nyoba kula nyoba pripun wani kula bentak-bentak kula nakal nek karo-karuan mulih mabuk lah terus kula niku kadang keweleh ternyata penak orang duwe anak timbang duwe anak ngelarakno. Lagi kok beda, terakhir penak duwe anak atau ora terakhir. Sing siji orang duwe anak ya susah, uang rumah tangga kok ciri orang duwe. Sing duwe anak nakal niki anggite, kalau orang duwe anak timbang duwe anak nyusahno. Oh berarti Gusti Allah gawe urip niku nggih namung ujian. Sing ra duwe anak dicoba ridho apa ora, sing duwe anak dicoba isin didik apa ora. Bismillahirrahmanirrahim. Wong tiyang niki terus cerita. Kula jaman nom-noman nakal Pak Yai, dianoni wong loro, tapi gak kaya lorone diwaneni anak. Mboten terus. Wis muga-muga kula njenengan mboten ngrasakno ngeten niki. Kula muga-muga jenengan gadah anak sing bekti datang tiyang sepah. Solih solihah Allahumma amin. Wong anak kula pertama kali salat. Maksudnya cilik ngoten niku lho. Derek salat ngoten niku sembrabak kok ya Allah. Anak salat niku wong tua iso berapa? Diwalek nek ana anak ndang diding-diding wong tua. Ngoten iku kabare nggih lara nek gak karo-karuan. Pun. Wis ngandung nglairke bakdo nglairke nyusoni, didik, ngedusi, ngemiki, nyewoki. Wa takammulu adahu wa tufdihi bi nafsiha hatta innaha tataqarrabu bi adna karbihi ila ayyamluha asyuddahu. Wong tuwa niku lega wani nanggung nakale anak berkorban demi anak.
Nek iso aja sampe anak niku ngrasakno susah. Cukup wong tuane sing ngrasakno susah sampe mengantarkan anak-anaknya dewasa. Niki ternyata ora wong tuwa sing bodho sing pinter kabeh padha pingin menakno urepe. Bismillahirrahmanirrahim. Niku ibu, wa kadzalika alwalidu yuhibbuhu biqalbi hatta innahu yajtahidu juhdan balighan fi tahsili mata'imihi wa masharibihi wa malabisihi wa yakfihi jami'a mu'natihi. Fala budalahu ayyabar rohuna. Alah, niku ra ibu Pak Yai. Ibu sing hamil, ibu sing lahirke, ibu sing nyewoi, sing mimi'i niku ibu. Lah bapak padha wae. Bapak niku mencintai anaknya sepenuh hati. Sampai rela manas-manas nyambut gawe, udan-udan kadem nyambut gawe. Demi nyopo? Demi nyukupi dahare, nyukupi inumane, nyukupi pendidikane, nyukupi sekabehane apa sing berkaitan karo anak. Makane nek ngeten iki wajib kangge kula jenengan sedaya bekti dhateng ya. Mumpung tiang sepahe tasik sugeng dipenakne. Nek saged maringi napa paringi, nek mboten saged maringi ngomong sing alus, nek mboten saged ngomong sing alus minimal meneng aja nyentak. Syukur maringi hadiah-hadiah napa. Hadiah niku mboten kadung, mboten kedah istimewa, gedhe jumlahe mboten. Wong tuwa kok gawakno gethuk niku kadang ya bungah seneng atine. Wong tuwa kok kagawane jilbab, kok gawane gamis, ngoten niku kadang napa seneng atine. Kula niku gadah kanca. Jenenge Ali Hambali bocah Pati. Niku suweneng kalih yunge, kalih ibu kula. Diparingi sarung. Sarung batik bakaran ngopo. Ku tak kandhani yung iki kok nggone Kang Ali. Ali Pati. Dinggo ae, Pak. Padahal wis welek amoh dinggo. Oh, alah kadang hadiah niku ora kudu sing mewah. Tapi berkes. Tiang sepange ngoten niku. Lah nek wong tuane pangapunten senengane apa digawakne seneng. Pun bismillahirrahmanirrahim. Ibu rekoso nanggung. Momong anak ngrumat anak, bapak mencintai rekoso nyambut gawe, rekoso nyukupi kebutuhane bojo lan anake. Wa yamtani'a an zajriha an zajrihima. Kita harus berbakti kepada keduanya dan menolak untuk membentak keduanya. Wa yaqidu janahu lahumma syukron lahumma. Kita nek kalih tiyang sepah kedah DP sebagai bentuk syukur. Bapak ibu pangapunten jenengan iling-iling. Dinten niki jenengan pun matur nuwun kalih tiyang sepah napa dereng. Dereng. Seminggu niki pun matur nuwun kalih tiyang sepah napa dereng. Dereng. Saulan niki pun matur nuwun kalih tiyang sepah napa dereng. Dereng. Lah terus sampean ngucapno matur nuwun karo tiyang sepah niku kan. Pendak riyoyo. Kuwi njaluk sepuro kuwi ora matur nuwun. Ngono cek dinyang kok. Gak ning gone wong tuwa, Mas. Halah-halah koko lo koko. Ah, koko ae cek. Bapak Ibu, berbakti karo tiyang sepah niku dimulai dari ikrar. Ikrar niku pengakuan kita lemah di hadapannya. Ngakoni, Mbok, matur nuwun yo gara-gara barokah jenengan kula saged ngeten iki. Pak, matur nuwun nggih. Gara-gara barokah jenengan kula saged ngeten iki. Dadi ngoten niku kudu diikrarno. Supaya enten rasa mawaddah, supados ana rasa ikatan antaraning anak kalih tiyang. Tapi enten lucu. Nek dipanggil komandane gage. Nek ditimbali mboke ditunda-tunda. Nek ditimbali kepolane ngoten gage, ditimbali mboke ditunda-tunda.
model ngoten niku nggih enten teng mriki nggih. Padahal derajate raja, derajate komandan, derajate kepala niki mboten enten sakuku irenge dibanding derajate mong. Pun latihan. Ngeten niki terus jenengan terus nganggep walah Pak Yai berarti betine nemen karo wong tuane, nggih tasik belajar. Soalnya ngeten niki nggih kangge nuturi awak kula piyambak, nggih kangge nuturi jenengan. Padha-padha napa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka wal uquba fa inna hadza wal khusranul mubin fid dunya wal akhirah. Takutlah kalian untuk durhaka kepada kedua orang tua. Sapa wong durhaka ning loro-lorone mongko wong iku nanggung kerugian sing nyata donya akhirat. Tetesan air matane wong tuwa krana bahagia bangga duwe anak. Ya Allah nak, kowe kok banggakno atiku. Wong tuane nangis bangga karo anake. Iso nyirep geni neraka. Iso nyirep murkane Gusti Allah gara-gara ana wong tuwa bangga ning anake sampe ngeluki luh mripat. Semanten ugi ana wong ahli ibadah tapi nyebabno susah wong tuane rene sampe wong tuane nangis gara-gara kelakuane anake sing ahli ibadah. Mongko luh mripat sing netes krana susah wong tuwa iso nyirep kenikmatan swarga, iso dadi neraka. Makane wong sing durhaka ning wong tuwa niki rugi nyata donya akhirat. Pun diniati mangke wangsul. Kula niku kadang mbayangke. Jenengan nggih saged mbayangke. Sing tasik gadah tiyang sepah. Tasik sugeng sering-sering didolani. Ya aja dolane tok ya sering-sering dibetakke napa engko dolane tambah susah. Kok dolan terus ki susah kok to anakku. Nek dolane ki ya nggawa-nggawa sing sekirane wong tuane niku. Dulur kula sing nomor loro. Niku cara dulur sing rada pangapunten. Pancen ora akeh nang ngekeki wong tuwa. Tapi bendino niku niliki. Ngetokno rokok. Rokoke paling elek niku jarum. Samsu jarum gudang garam niku paling. Alasane siji. Pokok yunge nyawang aku ki seneng. Anake kuat tuku rokok Samsung. Dolan ning ngene wong tuwa kok nggawa rokok klintingan. Wong tuwa ya susah. Ki anakku kok ra kuat tuku rokok to piye ngeten. Sampai tau leren gak rokok rong minggu gara-gara karo dokter dipenging rokok. Orang nggawa rokok ditangleti. Gak duwe duit ya le, kok gak rokokan ngoten. Wong tuwa sampai gemetine ngoten iki. Mumpung wong tuwamu cek urip, sering-sering ana dolan. Jenengan bayangno ngerti-ngerti ana oleh telepon. Eneng opo? Ya Allah le, mae kapundhut. Jenengan bayangke ngoten. Syekh Hasan Al-Basri menangis. Padahal beliau ulama yang sangat tegar. Ketika ibunya meninggal, Imam Hasan Al-Basri menangis. Nangis sampai dilatih luwih mripate nangis ditangkleti. Syekh, engkau ini ulama yang besar. Engkau selalu mengajarkan kepada kami untuk tawakal, menerima apapun yang terjadi. Lah sakniki ibuke jenengan kapundhut, jenengan kok nangis kaya-kaya gak rido karo apa sing dipesti pangeran. Apa jawaban Imam Hasan Al-Basri? Aku tidak menangis karena ibuku meninggal, aku rido. Aku menangis karena pintu surga. Satu pintu surga telah tertutup untukku. Dadi nalikane wong tua kula jenengan cek urip, kita masih punya pintu surga yang mudah untuk dimasuki. Janji kula jenengan beti gampang. Nyebabke kula jenengan mlebet swarga. Tapi ketika salah satu di antara orang tua kita meninggal,
Ono wong tua meninggal, moro tua meninggal, berarti pintu surga telah tertutup, satu pintu surga tertutup untuk kita. Berarti kita harus mencari pintu-pintu surga yang lain. Tapi nek wong tua cek urip, pintu surga ini mudah kita masuki. Janji nopo, bekti nek wong tua. Bismillahirrahmanirrahim. Walam maka natal walidatu asadata amulam li adiyatil waladi. Balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil amri bil ihsani ilaiha. Fa fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala qala rajulun ya Rasulullah man ahakun nasi bi husni sahabati. Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala abuka. Keranten ibu niku nanggung rekosone dateng anak luwih gede tinimbang bapak. Makanya Rasulullah banget-banget ke oleh merintah bektiyo ning ibu. Di dalam hadis Sahih Bukhari Muslim ini diceritakan dari Abu Hurairah, ada seorang laki-laki datang sowan datang Kanjeng Nabi ya Rasulullah, sinten tiyang ingkang paling berhak untuk ibu berbuat baik kepadanya? Kanjeng Nabi jawab, ibumu. Sinten malih? Ibumu. Sinten malih ya Rasulullah? Ibumu. Sampai 3 kali. Nuli tangkret, sinten malih ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab, bapak. Makanya derajat ibu 3 kali lipat dibanding derajat. Tapi ngeten iki ora kok terus. Umpama tuku gethuk ibuke 3 kok bapake 1 yo. Modele mboten ngoten, maksude mboten ngoten. Bapak ibu pangapunten. Berbakti kepada bapak. Satu itu lebih mudah dibanding berbakti dengan ibu. Soale ibu niku baper, bapak niku mboten baper. Dadi wong tuwa lanang karo wedok niku asline rewel wong wedok. Asline. Tapi ya ana sing rewel bapak ya ana. Wong ngoten niku nggih tergantung kelakuane. Kula niku gadah rencang. Niki cerita nyata. Tenggen kula suami istri. Pak Yai, derek kula niku gansah. Terus bapak kula riyen niku polisi. Masya Allah. Jemu keras karo anak mboten enten welas ibu. Terus sakniki anake 5 niku do sukses. Bapak niki tinggal hidup seorang diri. Ibu pun meninggal, maksudnya bojone pun meninggal. Lah niki bapak niku nek muni ning anake sing cilik, le aku tak melok kuwi, moh pak aku ora siap. Sampai wong limo ki diundi. Dadi ngrumate wong tuwa perkara kepaksa. Perkara jaman nom-nomane bapake polisi niki merintah anak buah. Anak ini mboten sih. Lah, sing tenggen kula niku anak sing ban. Tak kandhani. Kue ngenteni siap sampai bapakmu mati ra siap. Pikiranmu aja rewel tok. Setiap umpatan bapakmu, pisuane bapakmu ning awakmu, iku anggap pendikir. Iku pintu surga. Wong tuwa iku sing lairno awakmu iso mulya. Kowe iso ngaji ngene iki ya sebab dilairno bapakmu, dilairke ibumu. Wis to ngrumat. Suwe seneng ngrumat wong tuwamu sing wis model ngene iki lho, ora ngarahe ning 5 taun ta. Rumat. Bareng di rumat estu 7 wulan bapake meninggal. Tenan Pak Yai ra sampe 3 menit. 7 wulan pun meninggal. Getun Pak. Roh keutamaan rumat wong tuwa, fadilah ketua umat wong tuwa, umpomo
Gusti Allah buka tabir kemuliaan anak sing rumat wong tua. Demi Allah anak mesti seneng direpoti wong tua sampai puluhan tahun, semakin lama semakin seneng. Cuma kadang-kadang orang ngerti keutamaan mulane neng menunen wong tua ngrumat anak diharap-harap uripe, tapi ono anak ngrumat wong tua diharap-harap banget tem sampean. Mosok ngrumat wong tua kok diharap-harap ngatine banget. Monggo bekti dateng tiyang sepah. Waqad waradat fi jiril walidain ahaditsu katsiratun minha. Ma rawa an-Nasa'i an Muawiyah ibnu Jahimah radhiyallahu anhu anna Jahimah ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah aratu an azwa wa qad jitu astashiruka. Faqala hal laka min qala na'am qala falzimha fa innal jannata inda rijliha. Banyak sekali hadis-hadis ingkang nerangaken tentang bekti dateng tiang sepah. Di antaranipun wonten setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken Imam Nasa'i enten sahabat asmane Jahimah sowan dateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niki kepengin nderek perang, kula niki kepengin nderek perang. Cuma kula nyuwun pendapat panjenengan. Kanjeng Nabi pirsa, iki mesti ana sing diaboti. Apa ning omahmu ana ibu? Nggih. Piyambakan, nggih. Ora usah melu perang. Ngrumato ibumu karena surgamu berada di bawah hatinya. Bapak ibu enten sahabat Jahimah. Kalih ibuke piyambakan teng dalem. Jenenge tiyang nalikane Allah memanggil untuk berjihad. Agama memanggil untuk berjihad, kabeh wong Islam kepengin berjihad. Tapi piyambake mikir nenek aku jihad sing rumah ibu teng dalem sinten. Nyuwun pendapat Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dawe al-zimha. Kowe rumah tono ibumu. Karena surgamu tidak berada di jihad. Surgamu berada di bawah kaki ibumu. Ngeten iki aja dadi parodi ya, kok ndang terus mulai terus delok sikile mbokmu terus ndito ana swarga. Maksudnya ridone ibumu iku iso nyebabno swargane anak. Allahumma. Pun. Wa rawa al-Baihaqi an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma min walatin farin yang duru ila walidayhi nadrata rahmah illa kataballahu lahu bikulli nadratin hajjatan mabrura. Bapak ibu, Kanjeng Nabi dawuh tidak ada anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Kemudian anaknya ini memandang wajah bapak ibunya dengan pandangan kasih sayang. Maka setiap satu kali pandangan diberi pahala oleh Allah. Seperti pahala orang yang haji mabrur. Sahabat sampai tanya. Wa inna dharakullah yaumin mi'atamar. Kanjeng Nabi. Pahala memandang wajah orang tua diberi pahala haji mabrur ini. Walaupun setiap hari memandang 100 kali. Kanjeng Nabi jawab, na'am. Allahu Akbar wa atiyah. Betul. Walaupun kamu 100 kali, 300 kali memandang wajah ibumu, bapakmu tiap hari dengan pandangan kasih sayang, engkau mendapat 300 kali haji mabrur. Tapi saya kiyake anak bentau haji, menulang umroh, tapi wong tuane mboten dibahagia. Bapak ibu kula jenengan nek kepingin sa'i. Sa'i ini panjenengan sing mboten gadah duit, tidak harus ke Sofa Marwa, jenengan gadah Sofa Marwa. Umpama omahe sampean singgahan, ibu ning Bangilan, antara singgahan Bangilan niki wong tua memandang wajah orang tua itu seperti sa'i. Ngono fek nek arep ning cengkong. Apa ning di Mas? Sa'i. Antara Bojonegoro dengan Cengkong. Nyawang wajah wong tuwa padha karo haji ingkang mabrur. Allahumma.
iki ngaji dino iki kok gak patek ceria iki tenan mikir roto sampean. Perkara wong tuwa nggih. Nggih. Ndang dikemateni. Ngeten iki mboten ngertos. Mangke mantu idep-idep ning omahe sampean enten tiyang kathah. Ki ana apa kok wong akeh ning ngarep omahku ana apa? Jebuli sampean dibesiki wong Kak sing sabar yo, sing sabar. Ana apa bapake jenengan ninggal. Ngoten niku nembe nembe ternyuh. Mestine bukti iku dari hari ini. Mumpung kula jenengan tasih nangi tiyang sepah, monggo bukti. Bismillahirrahmanirrahim. Sing duwit-duwit kuwi mbokmu nang diumrohke, bapakmu nang diumrohke, nang dihajike, mumpung ijek menangi. Ndang. Alah. Haji niku kaboten, umroh kaboten. Ya wis nang disedakohne apa ta apa kuno. Tapi atas nama wong tuamu, tapi wong tuamu kudu ngerti supaya wong tuamu bangga karo anake. Warwa al-Baihaqi wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki hadis ingkang kula waos sami. Wa fi syarti sunnah an Aisyah radhiyallahu anha qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhaltu al-jannata. Fa sami'tu fiha qira'at. Fakultu man hadha? Qalu Harithah ibnu Nu'man. Kadzalikumul bir. Wa kana abarun nasi bi ummihi. Wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi cerita datang Sayyidah Aisyah. Zaman aku di Mi'rajke. Aku mlebu swarga. Aku ketemu ana wong maca Quran. Ning jero swarga ana wong maca Quran. Kula tangkep niku sinten? Niku Harisah bin Nu'man. Harisah bin Nu'man niku sinten? Wong sing paling gemati karo ibuke. Ya Allah, dari hadis ini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa orang yang dijamin masuk surga adalah orang yang berbakti kepada kedua orang tuanya, terutama kepada ibu. Maksudnya terutama kepada ibu, sing dijelakno ning kene ibu mungkin bapak impun meninggal, gemartine kali nopo? Ibu. Kula kuwatir mboten kula jelaske sampean salah paham. Ibu wis meninggal karek bapak tok. Terus disio-sio. Lah kok bapakmu bok sio-sio? Dalam hadis itu yang diceritakan ibu bukan bapak. Maksudnya ya wong tua niku ya ibu ya bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawa at-Tirmidzi wa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala kanat tahti imra'atun tuhibbuha. Wa kana Umar yukrihuha fa qala li talliqha wa abaitu fa ata Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa dzakara dzalika lahu fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talliqha. Niki cerita Abdullah bin Umar nikah Sayyidina Umar merestui. Suatu saat ada perilaku menantunya ini, perilaku istrinya Abdullah bin Umar ini yang menyebabkan Sayyidina Umar niki mboten seneng. Abdullah bin Umar ditimbali, "Le, dalem bapak. Bojomu kok ngono le, gak iso mbok tuturi to. Pripun bapak, nek gak iso tuturi pegaten." Abdullah bin Umar niki bingung. Bapak njaluk kon megat, tapi aku seneng. Abdullah ibnu Umar boten purun megat. Akhirnya Abdullah bin Umar kali Sayyidina Umar sowan datang Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, kula niki gadah bojo sing kula senengi. Tapi bojo kula gadah perilaku sing bapak kula boten seneng. Boten saged didiskusikan pun boten saged, pokok bapak kula njaluk bojo kula niki dipegat." Dawuhipun Kanjeng Nabi Abdullah bin Umar, "Tolik pegaten bojo." Artine kadang ana unen-unen bojo niku sak apik-apike wong liya.
Tapi nek wong tuwa selawase tetep wong Bapak Ibu pangapunten hadis ini jangan diartikan terus sampean punya hak untuk gampang njaluk pegat mboten. Dalam hal-hal tertentu sebagai wong tuwa kudu bijak. Kudu bijaksana, kudu yo ngrestui anak. Tapi dalam hal yang tidak bisa ditolerir, sing nyebabno nek diterus-terus iki anake iso kebun rokok. Wong tuwa yo tetep kudu prinsip kaya sing dilakoni Sayyidina Umar bin Khattab. Kabeh wong kepingin duwe ideal. Menantu yang dicintai, yang disayangi mertua. Kabeh wong pingin duwe cita-cita. Wis muga-muga padha kasil ana. Qala al-ulama. Ingkana al-haqqa fi ja'in kana al-haqqu fi janibil walidain ingkana al-haqqu fi janibil walidain fatalaquha wajibun wa illa fa huwa jaizun. Ulama berpendapat nek eneng mantu karo bapak utawa mantu karo ibu tukaran niku terus pripun? Sing jelas pertama didamekke. Nek pun mboten saged didamekke, lah nek sing bener wong tuwamu megat ibu hukume wajib. Tapi nek sing bener bojomu megat ibu hukume wenang, mesti ya oleh dipegat ya ora oleh ora dipegat hukume wenang jais. Waqala waqad ra'a Ibnu Umar radhiyallahu anhuma rajulan yatufu bil ka'bah hamilan ummahu ala raqabatihi. Faqala ya bena Umar atara anni jazaituha? Qala la. Wala bitol qatin wahidatin. Walakinnaka sanata. Wallahu yutibuka alal qalili katsir. Wonten setunggaling pun cerita. Ketika Abdullah ibnu Umar ketemu kalih tiyang teng pinggire Ka'bah. Ana anak gendong ibuke tawaf. Jaman riyen dereng enten kursi roda, jaman riyen dereng enten sakniki wong tawaf niku enten skuter. Sakniki wong tuane ditumpakno napa? Skuter. Engko ngono Mas Kofek nek umroh sing pertama mlaku supaya rekoso. Umroh sing kedua mlaku supaya rekoso. Nek wis umroh ping telu ping papat mbokmu tumpak nang skuter. Ben roh rasane apa? Skuter. Gendong yo ora kuat. Jaman biyen ana anak gendong ibuke. Tawaf niku muteri Ka'bah. Ngoten niku terus cangklet Abdullah ibnu Umar. Jeh. Kula niki anak ingkang bekti. Kula niki anak ingkang gendong wong tuwa kula, gendong ibu kula haji, umroh, tawaf. Ngeten niki napa kula empun diarani saged bales jasane tiyang. Abdullah bin Umar nek jawab durung. Kue gendong wong tuamu bojak haji, gendong wong tuamu bojak tawaf, bojak umroh. Kue urung iso bales, gendong sange wong tuamu narikane lahir no awakmu. Saged dipahami nggih maksude nggih. Ana anak gendong wong tuane tawaf umroh haji. Niku urung diarani iso bales jasane wong tuwa. Urung iso gawe bales gendong sange wong tuwa. Nalikane nglairno. Bu njenengan nglairno ngoten niku ngeden teng pinten? Wah, bolak-balik. Mboten kitungan nggih. Anak gendong wong tuane haji, urung iso bales ngeden pisane wong tuwa nalikane nglairno. Masyaallah, berarti sak bekti-bektine yang mboten saged bales jasane wong. Tapi minimal bahagia itu. Jaman biyen kados ngeten iki. Tapi kowe nglakoni apik, gelem umrohno wong tuamu, gelem ngajekno wong tuamu, gelem gendong wong tuamu kuwi apik.
Gusti Allah bakal bales keapian sitikmu itu dadi akeh. Allahumma kula jenengan pun nate mireng wonten setunggalipun hadis. Ana wong telu sing kejebak di dalam gua. Bainama salatata nafarin. Bainama salatatu nafarin yatama sunnah. Akhadahumul matar. Enten tiyang telung golongan. Sing telung golongan iki mlaku-mlaku kejebak udan akhirnya mlebu ning dhuwur njero guwa. Bareng ngoten mlebu ning njero guwa terjadi gempa. Ora ana watu gedhe nutupi guwa. Akhirnya wong telung niki rundingan. Kue amal apa sing kok lakoni? Kue amal apa sing kok lakoni? Kue amal apa sing kok lakoni? Gue gawe wasilah. Muga-muga watu niki ndang iso mbuka. Bapak ibu sing pertama niki anak ingkang bekti dan tias. Donga ya Allah. Kula pun nikah. Kula pun gadah anak. Kula pun gadah bojo. Tapi kula mboten nate dahar saderenge ibu kula dahar. Kula mboten nate mengizinkan anak istri dahar sakurunge ibu kula dahar. Artine aja sampai wong tuwa disisani. Saking bekti niki. Nek pancen kula niki bekti dateng tiyang sepah nyebabke jenengan ridho ya Allah, jenengan ridho ya Allah, buka watu niki, buka watu niki. Bakdo ngoten niku langsung watu gede niki terbuka. Langit bisa terlihat walaupun belum bisa keluar menunggu wasilah dua orang selanjutnya. Sing loro wong sing ora gelem nglakoni maksiat, sing nomor telu wong sing nyimpen duwee buruhe. Dadi wong telu sing siji birrul walidain Allah ridho. Sing nomor loro ana Pak Lek ngrumat ponakan. Kawe cilik dirumat Pak Lek. Ponakan iki wedok tambah ayu, tambah ayu, tambah ayu, tambah ayu dadi perawan. Bareng ajeng perawan wis perawan ape diperkosa kali Pak Lek ini. Pak Lek niki ghirae kuat, gairahe kuat kepengin merkosa ponakane. Bareng ponakane niki mendel terus muni Pak Lek wedya dateng Allah. Wedya dateng Allah. Bakto wedya dateng Allah niku kula langsung meneng istighfar terus kula menjauh. Ya Allah nek pancen menjauh kula niki nyebabke jenengan ridho ya Allah, buka watu niki dibuka berarti Gusti Allah napa ridho. Sing nomor telu ana juragan. Duwe buruh. Buruh niki urung gelem sak wulan. Metu tanpa izin. Gajine digawa juragane. Cara gaji sak wulan ning Tuban pinter. 2 juta pinter. 2.800.000. Podo UMR zaman biyen. Iki karyawanku iki gajine kok ora dicukup, kok ora rene-rene. Iki nek dimben rupa dhuwit kok iso sudo. Tak tukok wedhus. Tukok wedhus. Cara 2.800.000 wedhus lak ya wis gedhe. Wedhus iki mana kathah. Bareng mana kathah kok tambah tukokno sapi. Sapi ini tambah kata dadi unta, dadi duwe telu unta, sapi, wedhus. Setelah sekian puluh tahun buruh ini kiling perkara butuh duit. Iki sing tak akeh duit dineh iling. Oh iya. Aku biyen tau mergawe sakulan ning kono, aku jek duwe gaji. Nek menawa cair. Ngriko. Loh. Sampeyan rak sing jek biyen buruh kae. Nggih juragan kula mriki niku kepengin nageh gaji kula sing beberapa puluh tahun yang lalu. Ya pancen kowe tak enteni yo Kak, suwe tak enteni. Terus ke ono unta jupuken sak karyawane sak untane, kae ono sapi jupuken sak karyawane sak untane, ke wedhus
wis melu bagi hasil, kowe nggonmu kabeh. Buroe klenga-klengo, jenengan rasa guyon juragan tentor. Guyon piye-piye tenanan iki aku. Gajimu sakulan tak tukono wedhus, dadi sapi, dadi unta, terus aku yo mek sebagai pengelolane wis tak cukup ke karek nggonmu kabeh gowo. Wah, seneng gowo. Butuh duit dikei. Ya Allah nek nyebabke jenengan ridho, ya Allah kelakuan kula sing apik karo buruh jenengan buka. Birul walidain kebuka siti, meninggalkan maksiat kebuka siti, ngeramut gajine karyawan. Berol, berol mahmatun. Lah repote, mulane jenenge Kanjeng Nabi bayarlah upah karyawanmu sebelum kering keringat. Mulane sing sugih-sugih kaya Pak Helmi barang ngono ki, ati-ati karo duwite buruhmu. Nek kowe gemati kaya sing ning kene iki swarga. Tapi nek duwite karyawan bontet. Ya wis ora ngarah. Wis muga-muga padha gemati karo buruh Allah. Teng hadis niki betapa bekti kepada orang tua niki menyebabkan ridho ne Gusti. Bapak Ibu njenengan nek maca surat Al-Baqarah niku njenengan iling nopo? Al-Baqarah niku artine nopo? Sapi. Kenapa surat Al-Baqarah dinamakan surat sapi? Karena ternyata di dalam surat Al-Baqarah ini menceritakan tentang sapi di zaman Nabi Musa dan menceritakan betapa baktinya seorang anak terhadap ibunya. Niki kula critake teng kitab niki. Bismillahirrahmanirrahim wa qad dzukira fit tafasil. Diceritakan dalam beberapa tafsir. Annahu kana rajulun sholihun fi bani Israil. Diceritakan ada seorang laki-laki soleh di zaman Bani Israil. Walahu ibnun tiflun walahu ijlatun. Dia punya anak laki-laki kecil dan dia punya pedet. Fa'ata biha ghaidah wa qala Allahumma inni istau taktuka hadhihi ijlah libni hatta yakhra. Wa mata dzalika rajul wa sarat al-ijlatu fil ghaidah awanan wa kanat tahrabu minan nas. Niki enten cerita. Niki sing teng surat Al-Baqarah. Ana wong zaman Bani Israel niku saleh duwe anak cilik. Ya duwe pedet cilik. Piyambake niki duka gadah penyakit duka napa ngeculke pedet niki teng alas. Piyambake ndonga ya Allah, aku serahkan pedet iki bahasa Indonesiane apa to? Sapi ya, sapi. Masa aku serahkan anak sapi ya, pedet ya, pedet, paham pedet ya. Ya Allah, kula serahke pedet wedok niki kangge panjenengan. Kula serahke jenengan jaga ya Allah. Sewaktu-waktu anak kula pun siap pun ageng kersane dipendhet anak kula. Jadi sapi niki benjing namun putrane sing saged nimbali. Terus akhirnya setiap enten tiang sapi niki ndelik, setiap enten tiang sapi niki ndelik. Falamma kabura dzalika tiflu wa kana baron bi ummihi. Wa kana yaksimu lailahu thalathata ajza'in. Yusalli thulutan wa yanamu thulutan wa yajlisu inda ra'si ummihi thulutan. Ketika dewasa besar, bocah lanang niki bekti kali ibuke. Malam itu dibagi tiga. Yang satu per tiga malam dia sholat munajat kepada Allah. Yang satu per tiga malam dia tidur. Yang satu per tiga malam dia tidur di pangkuan ibunya. Atau ibunya tidur di pangkuannya. Niki saking bektine anak datang sinten ibu. Fa idza asbaha intalaqa fayahtati wa yati bihi suqa fayabi'uhu bima syaa Allahu fayataṣaddaqu bi thuluthihi
wa yakulu sulusahu wa yukri ummahu sulusahu. Nek enjing lare niki nyambut damel dados penjual kayu bakar. Terus dibeto teng pasar. Terus angsal bathi dibagi tiga. Sing sepertelu dinggo kehidupan sehari-hari. Sing sepertelu dinggo sedekah. Sing sepertelu diparingno ibuke. Wah niki soleh tenan iki. Umpama dhuwit 1 juta. Sing 300 dinggo sedekah. Sing 300 dinggo urip. Sing 300 diparingno ibuke. Teng riki enten sing sampun praktek model ngeten iki. Kula nggih dereng. Kula nggih taksih 10%. Niki 30% untuk ibu, 30% untuk Allah, berarti 60% sedekah. Masya Allah. Terus ibu matur ngeten. Ya bunaya, inna abaka warataka ijlatan istauda'aha Allahu fi waydati kadza. Nah, bapakmu ki aslinya duwe warisan. Aku kok welas yo nyawang sampean kok perkoso ngusungi kayu bakar. Kue pun duwe warisan nak. Warisan apa ibu? Warisan pedet. Cara saiki wis dadi sapi wedok. Al-Baqarah. Neng alas iki panggonane neng kene sampean ndang rono koko celuk. Wada'u ilahi wada'u ilaha Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ayyaruddaha alaika. Ngene nak. Kowe nek wis mlebu alas kono, kowe nyeluk bismillahi. Bismi ilahi Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Dengan menyebut nama Tuhannya Ibrahim, Tuhannya Ishaq dan Tuhannya Ismail. Wahai sapi betina, datanglah kepada itu. Ngoten. Lah terus salamate napa, Bu? Wis. Pokok koko nek wayah ana sapi cumlerete, ulune kaya cumlerete srengenge wektu esuk. Berarti kuning keemasan. Terus kok timbali kok moro? Gawane mulai iku sapimu, iku warisan saka bapakmu. Akhiri fatata al-fata al-ghaidah faro'aha tar'a fasoha biha. Bareng ringkese cerita, bocah nom niki terus tengah. Memanggil sebagaimana yang diajarkan ibunya, fa'akbalat al-baqarah hatta wafakot bainadeh. Sapi niki tunuk teko. Teko ning ngarepe. Fa'akobado ala korniha yakuduha. Akhirnya terus sapi niki dicekel sungune, dibeto langsung. Terus fatakallamat bi idznillah ta'ala wa qalat ayyuhal fata albaru bi ummihi irkabni fa innahu ahwanu alayka fa qala alfata inna ummi lam ta'muruni bidzalik bi idznillah. Bapak ibu, sapi niki saged ngomong, saged ngomong. Hei bocah bagus yang bekti karo wong tuwa, sapi niki ngomong. Enten apa? Kowe numpak ana aku. Ben ora rekoso, ben ora kesel, numpak ana aku. Cara kowe pek. Sapi mbok tuntun terus sapimu ngomong, kowe njaluk kongkon numpaki kowe, mbok numpaki apa? Langsung. Langsung mencolot. Bocah nom niki jawab ngeten. Boten sapi, kula boten purun. Lah kene apa? Ibu kula namung perintah, nek kowe teko kongkon nuntun teko omah, ibuku gak perintah aku numpaki. Ono anak sing model ngono. Pun. Faqalat al-Baqarah wallahi la urqibtani ma kunta taqdiru alayya abadan. Bener bocah nom. Umpama kowe gelem numpak aku, aku gak ngarah nurut karo kowe sak lawas. Aku gelem nurut perkara nurutmu ning wong tuwa.
dari kisah ini mangke ceritane kata. Cuma dari hikmah secuil ini. Sopo anak nurut neng ibu e, bekti neng ibu e, dunyo dilulutke. Kok ana wong rekoso urusan dunyo kok ora lulut? Berarti kuwi duwe masalah karo ibu tu. Ndak gake njaluk sepuro, ndak ketenno neng wong tuamu. Bismillahirrahmanirrahim. Anak mulyakno ibuke kaya raja. Maka Gusti Allah nglakokne ning anak niki ya kaya raja. Kaya nglakokno ning ibuke kaya babu. Mongko Allah nglakokne anak niki ya kaya babu. Mulane mulyakno wong tuamu. Gusti Allah bakal mulyakne. Fantolako fa innaka law amartal jabala ayang koli amin aslihi lang kola ali birrika bi ummika. Sapi niki muni ngene, bakoroh niku lho bakoroh. Hei, bocah nom sing bagus sing bekti ning wong tuamu. Umpama gunung bok perintah bedol sakoyot-koyote. Gunung bok perintah bedol sak nalika bakal bedol. Perkara saking tokate ning gone sing bukti dhateng tiyang pasara alfata biha ila ummi faqala lahu ummu innaka rajulun faqirun wala malalaka wa yasuku alaika al-ihtitabu bin nahar wal qiyamu bil lail fantolik fabi al-baqarah faqala bikam abi uha qalat bi salatati dana mira wala tabi bi ghairi bi syawarati wa kana samanul baqarah salatu dananir. Ketemu ibuke. Enjing ibuke dawuh ngeten nak, dalem ibu. Kowe urip kok rekoso. Mosok kok arep golek kayu terus. Lah pripun ibu? Sapi iki ndak digawa ning pasar. Dolen. Pinten bu? 3 dinar. Perkara cara hitungan zaman sak wonten regane sapi niki sing paling pantes 3 dinar. Adolo 3 dinar. Kowe aja adol kejaba musyawarah karo aku. Nggih Bu berangkat. Pantola kopi alfata ila suwa ba'atallahu malakan liyura. Khalaqahu kudratahu. Liyura khalqahu kudratahu wal yaktabirul fata kaifa birruhu bi ummihi wa huwa a'lam. Di perjalanan Bapak Ibu sapi dituntun karo bocah nom niki di perjalanan Gusti Allah ngutus malaikat sing membo-membo bakul sapi. Membo-membo bakul sapi. Supaya ngetes bocah iki sapi ro bektine karo wong tuwane. Ringkes cerita malaikat sing membo wong niki teng tengah dalan nyegat. Hei bocah nom, sapimu ku arep mbok gawa ning ndi? Pasar. Arep mbok dol to? Ya, pira? 3 dinar. Wis ngene. Tak tuku gak 3 dinar. Lah pinten? 6 dinar. Tapi langsung tak gawa, langsung tak duwi sak iki. Iki umpama sampeyan, Pak. Dikongkon ibuke dol 3 dinar. Dituku wong 6 dinar tapi rasa ketemu ibuke langsung diduwiki sapi digawa mantuk. Kira-kira mbok serahke napa mboten? Panjenengan sampean niku kepinteren ra. Mulane kadang nek diangen-angen anak pinter niku ya perhitungan. Mulane ana anak ora gelem ngurmat wong tuwa niku ya saking kakehan perhitungan. Wes bandane akeh nyuntik no benrong minggu ngekei mangan wis ora prospek blas ngoten niku perkara saking pintere anak dadi perhitungan. Ana wong tuwa watuk awake panas. Le mboke suntikno le mboke watuk awake panas. Anake nek pinter nek jawab ngono ki yo gawan tuwek. Wih kok nek disuntikno duitku kalong. Bayari mantri ora-ora ya suwidak. Perhitungan.
Mulane kadang anak sing penting nurut, rapati pinter lah. Nek nurut niku yo bungah no wong tuh. Anak sing rapati pinter, rapati perhitungan nonton niku rak yo. Mbok e watuk lah. Awake panas suntikno. Yo mbok, dinane ana wong watuk kaya sampean disuntikno yo waras. Disuntikno. Perkara gak patek pinter. Tapi wong tuwa rata-rata pingin anak pinter ora apa-apa, tapi sing penting ngerti. Pinter ora apa-apa, tapi sing pinter mboten terus e bocah nem. Pokok telung dinar musyawarah karo ibu. Utawa 6 dinar ya ora apa-apa tapi musyawarah karo ibu. Gak pokok nek 6 dinar tak kei saiki sapi tak gawa, mboten. Mantuk. Bu, ana apa le? Dek wau sapi niki mboten dinyang 3 dinar kok, Bu. Lah pinten le? 6 dinar. Ya wis gak apa-apa. Koko 6 dinar ibu wis rido ora apa-apa. No. Ingine digawa ning pasar nek. Dicegat karo malaikat nek sing nembongkong. Dituku ora 6 dinar. Tapi dituku 12 dinar. Dituku piro? 12 dinar, tapi ora usah musyawarah. Ki cara sampean kan ya tambah makhluk to ya. Wong telu dadi 12 iku berapa kali lipat? Lipat kali. Mboten. Kudu lewat ibu. Akhire faqala al malak dituku 12 dinar pun mboten purun. Akhire ngene le. Aku iku asline dudu wong. Aku iki malaikat sing ditus Allah supaya ngetes sak pira bektimu ning ibumu. Sapimu ki aja dol. Kejaba ana wong sing gelem nuku sak bobote sapimu. Oh nggih. Matur kalih ibuke, ibu ternyata sing numbas niku mboten tiyang. Niku kabare malaikat sing ditutus Allah kangge nyoba kula bekti kula dateng jenengan niki kula dipeseni aja dol kejaba ana sing wani nuku sak bobote sapi. Akhire terus ning Bani Israil enten wa id qaltum nafsan fadaratum fiha. Ning Bani Israil ana pembunuhan. Pembunuhane ponakan sing sugih sing mateni paklike piyambak. Bani Israil dikongkon goleki sapi. Bareng dikongkon goleki sapi. Tokak takok tokak takok sapi. Qalu du'a lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridu wa la bikr. Wahadum bayna dhalika fafadu matu marum. Pak Lik sing mateni niki lapor. Nenggone Bani Israil, nek ponakanku dipateni, aku gak terima. Sing lapor ki ya sing mateni. Supaya meleh-meleh nih Nabi Musa. Ya wis takokno ning Nabi Musa. Sebenarnya tujuannya menghina karena tidak mungkin ada yang bisa menghidupkan anak yang mati ini. Akhirnya Nabi Musa nyuwun petunjuk Gusti Allah, rapopo Musa. Sebetno bocah iki nganggo sebagiane anggotane sapi. Dawuh Gusti Allah niki asli sapi apa-apa le. Tapi Gusti Allah ngiring supaya sapine bocah sing bekti ning ngene wong tuwa niki panjenengan. Bani Israil ngeyel, sapi sing piye? Sapi sing ora tuwek ya ora sing nom. Sapi sing wedok nek cara basa Jawa jenenge doro. Sapi bener Mas itu. Ora gedhe, ora babon, ora cilik, jenenge sapi doro. Qalu da'lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Asline kabeh sapi doro kenek. Tapi terus ngeyel. Niku sapi doro sing rupane piye? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun saqra fatihun launuha tasurrun nadhirin.
golek ana sapi sing rupane kuning keemasan, sing sapa wong nyawang atine seneng tambah ngel duwe sapi. Ijek takone kala innahu qalu da'lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna al-baqara tashaba 'alaina wa inna insyaallahu la muhtadun. Eh Musa, iku sapi sing piye jek samar kuning keemasan nyenengke dorok sing piye nek. Qala innahu yaqulu innaha baqaratul ladzalun tusirul ardha wa la tashil. Sapi sing rupane kuning dorok sing ora tau digawe nyambut gawe ngluku garu sapi turute ora tau dienggo sungsung. Akhire golek ning ndi-ndi ora ketemu. Ketemu nenggone bucak sing bekti nenggone wong tuwa. Akhire bucak ki ngomong, sapi ki ora kadol kejaba sak bobote emas padha karo sapi. Akhire terus ana sapi niki dibelek, buntute dijukuk, disebutno nenggone bucak sing mati, ditakleti karo Nabi Musa sapa sing mateni kuwi. Langsung bucak niki tangi didingi Pak Lee iki sing mati. Bakto ngoten mati maneh. Akhir terus sapi niki di blekrek emas sak lulange. Dadi nek nimbang niki lulang dikai emas sak lulang kebek kita mantuk. Iki surat Al-Baqarah. Tidak sekedar menceritakan tentang sapi wong Bani Israel, tapi surat Al-Baqarah menceritakan bagaimana baktinya seorang anak terhadap itu. Mulane nek iling surat Al-Baqarah, iling bukti dateng itu. Bismillahirrahmanirrahim. Kakolan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku wonten setunggalipun hadis. Warawa at-Tabrani an Abdillah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu qala kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa atahu atin faqala syabun yajudu bin nafsi faqila lahu qul la ilaha illallah falam yasti faqala sallallahu alaihi wasallam akan yusalli faqala na fa nahadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man hadna ma'ahu fa dakala ala syab faqala lahu qul la ilaha illallah faqala la astati qala lima qila kana yaqutu walidatahu faqala nabi sallallahu alaihi wasallam ahyat walidatuhu qalu na'am qalu ud'uha fada'uha faja'at faqala hadha ibnuki faqala na'am faqala ara'aita law ahjab nara dhuhmatan faqila lak in syafa'ti lahu khalaina anhu wa illa aqra'na bi hadhihi an-nar akum bi nasfa'ina lahu qala ya rasulullah idan asfa'u qala fa jadi allah washhadi bi annaka qadrohi bi man qala allahumma inni ushiduka wa ushidu rasulaka anni qadrohi tu an ibni faqala lahu rasulullah sallallahu ya bilal qul la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu faqala faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah anqadahu minna. Ini dalam riwayat yang lain menceritakan tentang Al-Qamah. Sinten jenenge Al-Qamah. Niki wonten setunggalipun hadis saking Imam Tabrani saking Abdullah ibni Abi Aufa. Kita niku pas lungguh-lungguh kalih Kanjeng Nabi. Dateng enten tiyang sowan ya Rasulullah. Enten tiyang ngejaler lare nem ajenge kapundhut. Ana bocah nom ajenge kapundhut. Dituntun ucapono la ilaha illallah. Nek ngriki jenenge napa nuntun niku jenenge napa? Dalem wong arep mati di besi iku pengen Allah, Allah ngoten jenenge napa? Nalkin. Kali Kanjeng Nabi dulang ucapono la ilaha illallah mboten saged. Sahabat-sahabat sareng-sareng ayo ucapono la ilaha illallah mboten saged. Kanjeng Nabi tanglet. Iki bocah iki jek duwe wong tuwa apa ora? Tasik Kanjeng Nabi ibu. Nek teng riwayat sing lintu niki panjang ceritanya. Lah ibuke nang ndi? Ibuke teng wingking tebih.
Coro kene omae keramikan anake, omae lantai limo anake keramikan, ibu endong song ning pinggir kali. Diparani. Bu, umpomo aku menyalakan api yang besar, nyumet gede sing gede. Terus anakmu tak cemplung kene geni sing gede. Apa jenengan purun nulungi? Nggih. Kula purun nulungi. Niki anake jenengan niki. Ajeng gak kundut. Boten saged ngucapke la ilaha illallah jenengan rono to. Jenengan sepuro nek teng hadis-hadis yang panjang boten Kanjeng Nabi. Ati kula mumpun lara. Anak kula luweh milih bojone tinimbang kula. Mboten, kula ati kula pun lara. Bu, sepuro anake jenengan? Mboten. Akhire Kanjeng Nabi merintahke para sahabat, kumpulkan kayu bakar, kumpulkan kayu bakar. Bareng kayu bakar niki dikumpulke, ibuke niki ditimbali manut kalih Kanjeng Nabi. Kayu bakar niku damel napa Kanjeng Nabi? Kayu bakar niki tak ngobong anakmu. Timbang anakmu sok ning akhirat ning neraka diopol, kalau tak opong saiki karuan. Ning ngarepe nglipati jenengan kok. Nangis niki ibuke, mboten Kanjeng Nabi kula, kula mboten siap, akhire disepuro. Gusti Allah seksine, Rasulullah panjenengan seksine, sedaya seksine, kula nyekseni nek kula ridho kalih anak kula. Akhirnya terus dituntun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir diucapi ngoten niku terus saged maca syahadat. Terus apa makniki kapundhut. Mulane pangapunten ana anak nggelik ibadah tapi ngelakno atine wong tuwa loro nyebabke niki terhalang saking husnul khotimah. Wonten hadis rindu. Tapi ngeten lho Pak ya, ya ono anak nih kemudian dijaluki wong tuane. Teko-teko le duit le. Teko-teko le duit le ngunuai. Enten, Bapak Ibu saya model ngoten. Jaman biyen pun enten. Warwa Ibnu Majah kola ja'a rajulun ilan Nabi. Sallallahu alaihi wasallam fakola inna abi ijtaha mali. Kola antawa malu kali Nabi dah. Wa qala Rasulullah SAW inna awladakum min atyabikasikum fakulu min amwalikum. Enten anak lapor Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi enten apa? Bapak kula niku ngentekno bondo kula. Mending menjaluki dhuwit terus. Kanjeng Nabi dawuh anta wa maluka li abika. Awakmu karo bondomu nggone wong tuwamu. Nggone bapakmu. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Eh, anak-anakku, penggaweane anakku, bondone anakku, wi bagian saka bondomu ngoten. Kamu boleh meminta, boleh memakan dari mereka ngoten." Mulane niki kangge pelajaran. Ana wong tuwa kok jaluk wae. Ngetenung nggih paringi sak mampu mampune. Tapi enten kok. Tapi rata-rata wong tuwa niku pangapunten. Jarang gelem dikeki anak, tapi senengane ngekeki anak. Anake wis mampu, senengane ngekeki putu. Niku wong tuwa sing rada apik ngoten niku. Lah sing apik ya njaluk enten. Loh, wong tuwa njaluk dhuwit iki kok apik bae apik. Kenging napa kok apik? Gampangno dalan swargane anak. Soale anak nek sering maringi wong tuwa, niku dadi celengan akhirat. Ngono kuwi, Mang. Amin. Niki pun jam 10:30. Wonten setunggal kalih pertanyaan apa mboten saderenge ditutup kanthi doa.